Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi taman bi ihsanin illa yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'alni waziran min ahli. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma bi rahmatika minka ya aziz ya ghafar ya alimu ya satar ya dal iman iksan. Ingkang kawula tamtimi lan kawula suwuni pangestu pendonga para alim, para sesepuh bini sepuh, para ustad ustadzah, wabil khusus Ustadz Amiruddin ingkang kawula takdimi. Kita dongaaken mata'anallaha fi tuli hayati wa faqanallaha bi ulumi wa hadamallaha karamahu fid dini wad dunya wal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Lan ingkang kawula tresnani para jamaah ibu-ibu yang mencintai aku. Sopo ngomong GR mau? Aku gak GR kok. Kan nyatanya kamu mulai ketagihan sama ceramah aku. Nyatanya dalam 1 tahun aja sudah 2 kali mengundang aku. Aku tunggu undangan berikutnya. Lan para jamaah, ibu-ibu, alhamdulillah sonten nika kula kalih panjenengan sedaya tansah pinaringan iman, keikhlasan, kekuatan. Amino. Telat. Dibungakno lamin. Lan pinaringan istiqomah saged hadir ing dalam majelis ingkang mulya menika. Iki kula paringi judul dalam rangka berwisata rohani. Namine mawon wisata, mesti nyenengno. Mulane kula tingali nggih matur nuwun. Supi kopi kan rokoke. Wis padha karo ngenyek kuwi. Iki ombenan sak meneh kene marung tak ombe kabeh aplak klepoken. Mungkin pada sore hari ini masih ada wajah-wajah yang sumringah dan indah. Mugi sedaya jamaah mugi dados penduduk swarga. Amin. Ciri penduduk surga itu wajahun malihun, wajahnya indah berseri-seri kados panjenengan sedaya ngeten iki. Tapi di sisi lain diwonten wajah-wajah yang tertunduk mungkin karena ngantuk. Ngapunten
Ibu-ibu kula ngaji kapan nate ana sing ngantuk iku alergi. Boten saged konsentrasi. Mulane wong ngantuk kuwi nulari jenengan lungguh jejer karo wong ngantuk. Engko gak suwe lak jenengan apa kok. Wong ngantuk kuwi ora bermutu. Mulane lek jarene kirun dagelan gedang klothok mateng sacengkeh wong sing ngantuk lambene gedang klothok dipangan uler wong sing ngantuk mangap karo mungkin ada wajah-wajah yang tertunduk, mungkin lagi ada masalah yang terpikir. Aku mau budal, pedih, omah guru tak kunci, pun bu jenengan niati ngaji, insya Allah rumah jenengan dijagi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syarate waktu medal griya jenengan maca donga bismillahi tawakkaltu 'alallah la haula wala quwata illa billah karo diteblek awange pentelu plok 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 insyaallah aman pokok gak dileboni maling gak kira kelangan. Mungkin ada wajah-wajah yang masih tertunduk mikir deket sandal kok khawatir sandalnya hilang. Tenang mawon ibu-ibu mulane jenengan lek ada sandal niku sandal iku ditaruh di kaki bukan di hati. Ketika sandal ditaruh di hati, ketika melihat sandal yang lebih bagus merasa iri hati, melihat sandalnya sendiri yang lebih bagus merasa tinggi hati. Mungkin sonten niki kula kali panjenengan tergolong jamaah yang insya Allah min riyadin rodotul jannah, nanti dikumpulkan di swarganya Allah. Mulane Bapak Ibu kula kemutan dawuh Nabi Ibrahim tengene Al-Qur'an inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifan muslima wa ma ana minal musyrikin. Telah kuhadapkan jiwa ragaku kepada Allah. Ngapunten namine mawon menghadapkan seluruh jiwa raga kita kepada Allah. Kita di sini niatnya ngaji, mulane niat itu penting. Amin amalin yutasaw bisrotin amal di dunia sumayan siru bisrotin amal akhiratin bi husni niyah. Kadang kuwi ana wong sing niate niat dunya tapi kecatet dadi niat akhirat oleh ganjaran. Halo hei ngono halo kasih. Jadi utawa sebalike wong kuwi lek amal dunya ketok-ketoke amal akhirat engko itu dadi kecatet amal dunya. Contoh jenengan salat bapak-bapak kuwi salate iku niate krana jejer karo besan. Ada nih paye takbiratul ihram iki usuk-usukno niate soli soli. Begitu takbir Allahu akbar bang sampai bengung niku niate dadi kecatet niat amal dunya kuasane ora oleh ganjaran. Maca Quran yo ngono, maca Quran dienak-enakno, dingelik-ngelikno ben dielep wong, ben disanjung karo wong. Amaliane amalan akhirat maca Quran, tapi begitu sampe niate hanya pengen disanjung wong,
dimulyakno wong, dienakno karo wong, dielem karo wong, dadi kecatet amal dunya. Mulane niat iku penting. Halo. Ibu-ibu nggih ngoten. Makane ngaji kuwi penting, Bu. Jadi ben ngerti ilmune jenengan turu lek niate untuk istirahat ngasokno awak maca donga bismika Allahumma. Niat turu, niat ingsun turu ben iso engko tangi sadurunge subuh, iso tahajud, iso salat subuh jamaah iku apik. Ibu-ibu jangan turu maneh ya ana amal liyane iso kecatet urusan akhirat. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun nyawisi bapak itule krana ngilangake syahwat lillahi ta'ala. Kecatet amal akhirat. Tuh, niku mawon iso dadi ganjaran. Iki ilmu anyar. Mungkane tenggene dunya iki apa wae iku butuh ilmu. Wa man arada dunya fa bil ilmi, wa man arada al-akhirata fa bil ilmi, wa man arada huma fa bil ilmi. Kabeh kuwi ana ilmune. Kapunten, jenengan masak lho masak, iku ya ana ilmune, namanya ilmu tata boga. Piye carane gawe jangan asem, piye carane gawe rawon. Dari gak ngerti ilmu nih, jangan kunci ceplungi tang, obeng, linggis. Orang jadi masakan, pengen ganjangan lode kok dikai keluar. Ya orang jadi rawon, orang jadi lode, tambah rasanya orang karuan. Ono ilmu nih, maca ilmu maca. Ono ilmu nih, namanya ilmu tata rias. Piye carane gawe wedak sak pira kandele, piye carane gawe sidu, piye carane gawe gincu. Ana ilmune. Lah saiki lek gak ana ilmune, wae gawe celak didekek nenggone lambe. Marung ngono gincu dekek nenggone alis. Ya ora mundak ayu, tambah koyo ketek ogleng ngono kuwi. Ana ilmune ngapunten. Amalan akhirat ya ana ilmune. Jenengan sholat itu sholat, ini kok ada ilmune. Piye carane niat, piye carane takbiratul ihram, piye carane sujud, piye carane rukuk, ana ilmune. Ngelingno wong sholat, ya ana ilmune. Lah mestine jamaah ku ya maghrib 3 rakaat. Wayahe tasyahud awal, imame ngadeg. Lali gak lungguh. Lah iki cara lek ngelingno iku mestine gawe zikir. Lek sing lanang maca subhanallah, lek sing wedok keplok ning ya aja koyo tepuk pramuka. Ku nang sampean ngelingno imame padha-padha wedoke marang ngono gawe tepuk pramuka. Mek puk ngono to. Lah brobo gak ngerti ilmune, wayahe tasyahud awal imam mestine lungguh jengoko. Lah makmum gak ngerti ilmune dibatet sarunge, seret bebetane kendung, ora katokan. Apane gak sing sebelahne tambah ngomong. Wow, keren. Buyar jamaahane. Dono wong 5 jamaah siji dadi imam, 4 dadi makmum. Siji makmume ngentut. Orang ngerti lek bantal tambah buah kok ngepet karo muni iya gak tujuan gak astagfir. Lah sing sebelahe ketularan ngelingno. Ya, kei kentut kon yo. Batal loro, si nomor 3 yo melok ngelingno. Iki ambune sapa kutip badhe gak kurang-kurang. Si nomor 4 kecantol pisan. Kon iku batal kentut kok ketau cek melok salat ae. Wis batal papat lho imame lho gak ngerti ilmune. Iso meleng gak kemburi. Lah iya makmu papat ketau kok umek dhewe-dhewe. Batal kabeh mergo ora ngerti ilmune. Ngapunten Bu, nalikane haji, nalikane umroh,
nalikane wonten rukun namine tawaf ifadah utawi Ka'bah iku nek kudu duwe wudu. Kapan nek tawaf ning gone Ka'bah gak duwe wudu tawafe batal. Lho ngoten niku lho jamaah wonten mentolo sing tanglet. Ustaz ngapunten nalikane tawaf wau kula ngelingno para jamaah sinten tawafe wau ingkang batal monggo mangke kula teraken malih tawaf ten kene ngajenge Ka'bah. Ngoten niku wonten jamaah nggih mentolo tanglet. Ngapunten Pak Ustaz, kula niki termasuk batal napa boten? Lah pripun Pak? Maksudnya dos pundi? Lah kula wau waktu nalikan tawaf mung krasa mek ces ngoten tok iki Pak. Kula nggih jawab astagfirullahaladzim. Mas yo ces, mas yo dus, mas yo cret yo tetep batal. Wong jenenge ae ngentut. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngono lek gak ngerti ilmune. Beda karo tawaf sa'i, mlaku titik-titik teko Safa Marwah subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Ngono iku masuk kangge wudu gak masalah. Tapi nek tawaf ifadah ning gone ngarepe Ka'bah kudu duwe wudu. Allahumma sholli ala Muhammad. Mulane Bapak Ibu, zaman sak mangke niki sampun mengalami zaman yang era digitalisasi, semua punya gadget, semua megang setan depek. Nopo? HP. Zaman saiki mulai arek cilik kelas TK sampai bab-bab yo HP ae. Mulane ibu-ibu ngene iki kula masyaallah saged menyesuaikan diri. Wae pengajian ngeten iki niki donya iki. Waman aradat dunya fa'ilil bi ilmi. Urusan donya ngene iki beda wong ibu-ibu kaya ngene iki seragaman udunge ping-ping kabeh. Kelambine batikan kembang-kembang abang kabeh. Oh cicilan wis lunas to durung. Saged menyelesaikan. Ini kok mari pengajian, kok bengi, bowo, kinten-kinten pakaiane ganti napa mboten? Ganti. Ibu-ibu mau ganti pakai busana yang trendy. Nek iso yo pakai sepatu jinjit. Oh 17 cm, 20 cm. Marono gawe sewek tungkak dijigitno, dengkul diciutno, bokong dijientitno ngene kuwi karo mlakune klemar-klemar kaya macan kuwi. Walungane sakbane prauto. Gawe baju kebaya. Kaya resepsian ganti. Kok mari resepsian meneh wae heling-heling ning gone pantai ganti napa boten? Ganti. Pakai yang trendy, press body, funky, menggawe pakaian sing ya ngono kuwi. Ada gak ketepancing nom-nom iku gawe model bupati, buka paha tinggi-tinggi, marung sek bilda menampakkan sekitar wilayah dada. Jenenge kelambine you can see you, kamu kan dapat sih melihat ancen ketok kabeh. Nek disempurnakno ya you can see kel boldel, kamu dapat melihat bokong kelek dan udel. Oke melompat, iya kok bodine api, kok bodi sak gapura kecamatan. Kelapa mbek kok, ate bokong sok buat lu buat gue, buat lu buat gue. Yes. Allahumma sholli ala Muhammad. Niku urusan dunya ancene bentuk sirunal hayata dunya wong kuwi luwih kepencut urusan dunya bahkan disindir terang-terangan ing gune surat At-Takasur ayat pertama alhaakumut takatsur bermegah-megahlah kalian terhadap urusan dunia sampai jadi lali hatta zurtumul makobir sampai lali kadang awak dhewe dilalekno urusan dunia sampai lali bakalan dadi mati. Ada wong kuwi ngono kuwi urusan dunia diuber kaya yo tapi urusan akhirat leren ning Gresik. Lah saksi-saksi ku aku gak leren teng Gresik. Kaya ngene mau iki ibu-ibu Sedubaya sing kepal mriki napa Sedubaya yakin
Matur salat asar sedaya. Pret. Paling yo sing doro kok macak ke jam 1 acara jam 4, jam 1 lho macak gak mari-mari. Sing nang arepe kanca jenenge jilbab iku pasang peniti ku digekek ning lambe. Nek ngowe nek. Mencang-mencang. Ayo, Dik. Sik tolong yo, Sik. Nak jilbab. Sik ngowe nek. Parone ketok menceng. Sik menceng. Dan jadi ra mari-mari. Beda karo bapak-bapak. Adu sesuk tok. Klambi yo telung dina iki sing kuwi wae kok bisa. Makane nek gone omah klambi wong lanang karo wong wedok akehan wong wedok. Pengajian seragam, selimatan seragam, PKK seragam. Engko karo ngono Bu Kader seragam. Opo seragam? Arisan seragam. Olahraga senam ibu-ibu ngono bapak ini komen bu kok yo ojo seragam ae ya kok pak gak seragam yo isin pak karo liyane wong liyane padha gawe jilbab kena pink kabeh mesti jilbab putih dhewe. Yo aku isin to pak, yo saya tak dulu pamit tak pacar keling tak tuku jilbab. Oh iya saya pak, lali aku. Apa bu? Duie. Nah, lebih kita harus tak kayak itu bu, sampai supaya bayaran. Iya, sampai kayak gak bayaran 200.000 itu sampai ngomong kayak bayaran. Sampai gak neriyo apa pak? Sampai nak gitu, campur nyamin ini aku baru sampai kayak 200.000 itu cukup seminggu. Ya orang tuh pak, gua anak telu itu yo sampai itu aku kabeh. Gua sampai itu orang aku sok ngerti apa kok. Gua sampai itu yo gak ngerti apa-apa. Gua ngaku ngene dadi wong wedok gak mumet nonton duwe ngene iki sampai sok ngerti yo. Gak kira ngerti pak. Gua sampai ngene nek mangan gak enak yo gak gelem. Apa mangan ngene iki yo duwe utang ning gone Mbak Min ngarep iki guru nyaur sampai saiki yo gak enak. Kok sok sampe dadi wong nek nyampe iki ibu lonjo berminggu 200 iki lagi dicukup. Ya ora pak, ini dadi wong wedok ngene iki. Coba ngomong lambine lagi sih gimana? Lho sing garai dikakeni wong brogalan yo lagi sing kuwi kok yo. Wong masalah ngomong apa ndo? Wong wedok Pak, mulane Bu. Ibu. Kula tandel nggih. Kula niki nggih teng pondok ngaos nggih. Sampai saniki kula nggih tasih ngaji. Napa malih bab kitab-kitab fikih kewanitaan termasuk Fathul Izar, Fathul matur ngoten Ukudul Jalai, matur ngoten kitab-kitab litune tentang bab-bab rumah tangga. Siji pitakon kula jenengan jawab jujur. Wong wedok nek gak dituruti lak mesti ngambek. Marung ngono ngamuk. Nggih, marung ngono nek gak ngono batuk, irung, cangkem, nglumpuk dadi siji koyo kukusan. Lucu ae. Ngono kuwi kok opo sih jaluk ngono kuwi opo? Oh, jajal. Jaluk dituruti. Lek wong wedok jaluk sak penjalukan jaluk dituruti. Opo nek wong lanang sing jaluk kok lek ngemis-ngemis disiki. Pret. Wong nyatane wong lanang jaluk rokok sebungkus ayo sampe nundang campur yang ngene kok nek jaluk turuti barang. Nanti Bu, ning warung. Nek Bu, napa Pak? Yo saking rokok isi sebungkus rokok biasane. Pak, rokok demang wis tuwek. Kaile pinginane watu gegel kaya ngono kuwi. Ngene iki nek gak sing repot sing wedok ya bar maneh sampeyan enak karo rokok. Sedina ku sak batang ngono gak iso ta, ya. Duwe cakep kok diobrong ae. Apane gak sing lanang karo ngono kare njupuk kopi terus paru rokok sak batang karo separuh sudut maneh karo batin. Putuslah harapanku. Kuwi makane lek dadarene Kanjeng Nabi sak hebat-hebate wong lanang. Nggih. Kenek wong wedok tuntas Bu. Ra iso wis.
Kok Kanjeng Dani apa maneh Kanjeng RT, Kanjeng RW, Kanjeng Amiruddin mau barang wis mulai wonge. Aja kok mung trima jabatane ustaz. Kanjeng Nabi wong sing mulya sak donya. Beliau yang memberikan syafaat kita semua. Ditratu karo Sayyidina Aisyah. Nalikane wayahe langsung teng ngene griyane Sayyidina Aisyah. Mulai klunuk lah kok telat karo ngono gendor iku gawe waktu dok wah iki jelas bukan Nabi iki nek Kanjeng Nabi gak kira gendore koyo ngene marung ngono begitu dibukakno ya padha-padha ngomong afwan tapi Sayyidina Aisyah yang gerundel ataka ida-idakan Nabi iki sing jenenge Nabi kok telat krek kenabian itu diraguno karo wong wedok, apa maneh wong jabatan RT, jabatan RW tunggale. Kados kula ngeten iki, iso ceramah wong wedok sak alun-alun biasa Bu kula, biasa, tapi dijemno nang ngarepe bojo tidak terhormat. Ora wani belas kula. Cara bojo kula ya sing metek kayak ngono kuwi. Karo tak lho. Assalamualaikum. Salam gurung mari wis pret tinggal ngene. Makane koyo iki mau kaos ten pundi bi? Ten ibu muslimat Bronggala. Sing kapanan iki undang niku to? Nggih. Ceramah model kula kok disenengi. Ceramah opo? Ngono. Bojoku ibu ngomong ngono. Ceramah opo? Ngono kuwi. Opo ya gak apa-apa, sing penting laris wae. Aku ngono ya. Bu, kula heran kok karo wong wedok iku. Yang ngono yamene kula iki tukang nyuwuk, Bu. Kula ya kedukun barang ya, tukang suwuk, tukang iku barang ya. Dadi lek gak ceramah ngene iki gak mulang ngaji. Dadi dukun. Nggih. Nyuwuk. Lho kula kok gadah suwuk bukeman, Bu. Gadah suwuk bukeman. Iku lek pasien-pasien kula tamu-tamu kula nyuwukno gawe bojone, nyuwukno gawe wong bose atasane mandi Bu. Tak ngomong-ngomong sumpung dukun yurfa'u layak kilun, bukan layak jiun, layak kilun. Ping 7 gak ambekan mandi Bu suwane. Mandi. Nate tak praktekno ning bojoku dhewe. Begitu dene turu. Tak fatihai bismillahirrahmanirrahim sumum bukmun yudul maris pelorok kelak jange lapo buyar suruhani Allahumma sholli ala Muhammad. Mulane awak dhewe kuwi kedah pinter syukur Pak, pinter syukur Pak. Masuk duwe bojo dan lo trimo ngene modele disyukuri. Maksud trimo ngene modele ngene ya wong sak donya iku teko dendenan wong wedok kabeh kok ya. Dan wong wedok ya ora ono menungso ning donya iki. Lah nggih to Bu? Nggih, sing lairno mroco cinten. Wong wedok, makan wong wedok kuwi ganjarane gedhe. Wong wedok sampe penting gawe sapa di surga iku kebacut. Mergo ganjarane wong wedok kuwi lek oleh golek ganjaran iku gampang. Wong wedok nek kepengin golek ganjaran ning donya iki gampang. Siji kudu iso jaga lisan. Kuwi wong wedok tapi angel. Jaga lisan kuwi. Lah wong esuk-esuk masak jangan wis mateng, iwak wis digoreng. Ngono ki ditawani sego yo wis mateng ning Mejiko. Pak, nek pengen sarapan Pak. Iwak karo jangane wis mateng. Ya Bu, sing lanang tangi teko longgone, lagek nduk sego. Iwake siji ae iku gaya anake ku karo ngalek nakono. Apane gak sing lanang dodok-dodok buka baju di lagek nyendok sego wis dipenging iwake siji. Kae wong wedok kok iso jaga lisan Bu jenengan. Dadi wali Bu. Wong wedok iso dadi wali nek lisan iku iso dijaga. Tapi wong angel
Lungguh sak lungguh ora ngrasani. Angel. Angel padahal rasan-rasan iku gibah iku ila kabair dosane luwih gedhe timbang zina. Tapi wangel. Lho sampe tak kei gambaran yo. Dosane rasan-rasan. Iki ibu-ibu sing kerudunge coklat ngrasani karo kerudung pink. Mbak, blok to Mbak, blok. Sebelah lho sebelah. Apa Mbak, apa? Lah iya pengajian ae pamer gelang-gelange gawon gede-gede pamerno. Dari ini sebelah kuwi ngono dudu gelang Mas. Aku ngerti tukune nek rampung sekuat-sekuan. Di sebelah mana yo ngrasani. Lah iya utang nang gone dulur 2 tahun 2 juta ya ora disaur-saur ngono elek budal pengajiane kalung gede dobo ora isin ngono iki. Dosa ngrasani. Iku selama gak njaluk sepuro karo sing dirasani. Ora pas. Beda karo gawe dosa ning gone Gusti Allah kapan tobat nasuha, istighfar karo Gusti Allah tuntas. Tapi nek nggone tangga, kapan awak dhewe kok senengane nyatur tangga, senengane ngrasani tangga, marang ora njaluk sepuro ning gone tangga. Iya ora ngapura dosane. Allahumma sholli ala Muhammad. Aja kok maning ngono wayahe riyaya iku ae lho njaluk sepuro-sepuroan. Anak kadang salim njaluk sepuro Bu, sepurane sing akeh ya Bu ya. Ya nak tak sepuroni, lagi tak sepuroni. Anake golek nang gelas klonteng ngene ya disetak maneh. Mulane tak sing hati-hati. Dukokno teh ae sampe ngublek kabeh ngono kuwi. Lagi sepuro-sepuroan. Halo. Ibu. Lempak. Daleni Ibu. Endele ramari lagi. Allahumma sholli ala Muhammad. Loh, mulane niku Bu. Jane wong wedok kuwi masyaallah iki ngaji muslimatan iki berarti ceramahku halal bihalal kalau wingi ku dirungokno temen karo ketua PKK kuwi. Ning ketua PKK bulan wingi. Sinten ketua PKK? Nah, Bu Kami. Oh nggih, salam takdir Bu Kami. Kula tosi undangan berikutnya. Iki wis jam 5. Berarti tak tambah 5 menit baru ngobrol. Salah ae mau sambutan ae. Apa yo aku tekon tak sare tekon jam 4 iku mau jret marung nunggu 5 menit tiba setengah 5 lagi munggah. Ya berarti ceramahku setengah jam. Ceramah suwe ceramah duduk gak urungane. Podo ae. Yo boleh teko kene marone diundaki titik ngono yo, Bu. Do masyaallah Muhammad. Coba ngomong buwe iki mau. Buan akeh. Niki sasi-sasi besar iki sasi-sasi buan tok gitu Bu nggih. Oh, kula dinten niki mawon sekawan niki mau kula mesine dugi jam setengah sekawan dugi mriki tapi berhubung bentrok jadwal kula rapi manten tangga. Lho bikin tanggal 11, 12, 13, 14 jadwal malih. Badan nyole jare. Ya beda. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, terus ngoten Bu. Awak dhewe urip ning donya iki ayo bareng-bareng kula kalih panjenengan sedaya ibadah sing tenanan, taat sing tenanan tenggene Gusti Allah, tenggene Kanjeng Nabi, lan paling penting tenggene suami. Ojo sopa-sopi ae to Bu, sakno bapakne kuwi sakno. Kadang wong wedok sing jenok mesti kadang cek out. Wis saiki bener kampung rodok sepi ya medane dodolan online. Kene krono ya kadang cek out. Ngono kuwi. Lah, sing nomor kalih pentingnya untuk menjaga silaturahmi kula kalih panjenengan sedaya kula suwun dhateng para jamaah Bronggalan RW 9 iki tansah pinaringan kerukunan. Rukun Bu nggih.
Gak usah temen-temen oleh rasani. Wong aku teko emang lagi dirasani kok. Dodot wis koyo sate. Siji-sijine. Tapi kok maskeran. Sijine maneh. Sing paling sate sijine maneh. Lah yo tibake yo rada ganteng ya saiki. Sing sijine maneh. Lah kok tibake dipancet. Ya tak jawab to Bu, masuk guru sing penting langgung gue. Sarunge. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, terus pentingnya kerukunan ngeten iki damel ibu-ibu PKK majelis taklim. Az-Zahra mugi tetap boten kok hanya ibu-ibu yang sepuh-sepuh yang ikut, tapi juga remaja-remajanya diajak para jamaah, anain atau tetangga sekitar yang masih muda-muda untuk regenerasi sing tua-tua bagian ngomong. Kados ngeten-ngeten iki Mbak MC iki mau dijak majelis takliman tapi arek saiki yo wangel kok Bu. Angel. Kula dhewe gak ada santri tengene gubung masjid niku kula gak ada santri dari yang terdata 59 santri we free gratis sedaya Bu ngaos tenggen kula. Terus mulai seragam, jilbab, sarung, kopiah mukena, marung ikra Quran, kitab kuning, pantun-pantun buku tulis, pulpen, gratis kabeh nggih kula. Tapi yo sing wis menginjak SMP, SMA, kapan gak dipondokno? Ya wis ngono kuwi. Gak kira ngaji. Jarang sing jek pancet ngaji ning iki kuwi jarang. Toro dari 50 yo sing ngaji nek wong 4, wong 5. Jadi 5% ini jarang sekarang karena pergaulan. Mulane kula pesen dhateng para jamaah ibu-ibu pronggalan, ayo dijogo putra-putri kula kalih panjenengan sedaya niki tengene jaman sing wis kadung gak karu-karuan, bebas sembarangi. Mungkin kadang nggih wonten arek-arek iku nek nalikane metu berubah jilbaban tapi kulit ning gone kamar live TikTok hanya tank topan. Ngono kuwi yo akeh. Makane anak sampeyan nek gak ada akun media sosial, sampeyan wajib mengikuti. Dipaksa gawe menerima, dipaksa digawe mengikuti bareng, dipantau. Karena anak itu juga tanggung jawab kita semua. Sampeyan dadi wong tuwa iki yo dijaluk pertanggungjawaban ning gone anak. Duduk kok masalah bondo dunya sing dijaluk tanggung jawab, tapi wong tuwa dosa lek gak nerapno telu iki ning gone anak. Siji ilmu, loro akhlak, telu donga. Duduk dunya tapi donga. Siji ilmu. Wajib wong tuwa ngekei ilmu ning gone anak. Nek awak dhewe wani nyekolahno anak ning gone SD, SMP, SMK bayar larang, dibelang-belangi dingenak-enakno gawe bayar, nek anake sampeyan ngaji yo sampeyan ragati. Iki aku pesen mergo syaraté golek ilmu iku wal bulgote kudu ana bondone, kudu ana sangune, gak oleh gratis nyel. Iku syaratnya walaupun TPK misalnya Al-Marfu, TPK apa malih mau Firdaus tak apa gratis, tetap ustadznya sampean paksa sampean kayak bisaro. Ini bukannya ke aku ngomong sampean lah aku sih Pak wong ustadznya lu ikhlas kok. Gak masalah ikhlasnya Bu. Sebagai sedekah jenengan nyedekai anak ben ilmune barokah lan manfaat. Baruno lulus SD di pondokno pokoknya minimal kudu ngrasakno pendidikan agama kuwi luwih kental tinimbang pendidikan formal umum. Mergane apa pendidikan agama iku zaman samangke rada terasingkan. Kaya-kaya ngaji kuwi nek maca Iqra, maca Quran mari bar, padahal boten wonten. Makane majelis taklim Azhar niki nek saged wonten ngaji kitabe. Jadi boten hanya cuma yasinan, tahlilan, ke donga, marung rebutan panganan. Iku gak
Kalau fadilah iku, yo mek fadilah mek maca Yasin tahlil donga ngono-ngono tok. Tapi kudu sampe nyeluk ustaz siji, misale Ustaz Amir ta Ustaz sopo, del utawa Bu Nyai sapa ta sapa. Sing berbulan kena gawe ngisi, kakone aja akeh mergane berbulan. Rutin ngaji kitab minimal pertama jerat bab wudu. Jadi majelis taklim yang namanya majelis itu harus ada ngajinya. Lek mau terima moco ikra Quran itu duduk ngaji tapi moco sampe neng omah deres Quran dhewe karo gurune duduk ngaji moco. Ngaji itu harus mengkaji, jenenge ngaji harus mengkaji. Oh, iki arkanul islami, piro-piro rukune Islam. Ila khamsah iku ana 5. Siji syahadatan la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Iku ngaji. Jadi jerman Bu, arep ngono diisi kitab fikih, nggih kula suwun jenengan para jamaah sing siji loro telu walaupun gak kabeh aja rumangsa kepinter. Kok marang ngaji kitab ngono? Alah ngaji narek cilik. Alah ngajine opo? Ilmu. Marang diajari wudu. Nggih ngoten ben semerot niku baru jos. Nggih kula majelis taklim nggih ngoten. Siyen acene hanya Yasin tahlil donga kopioan arisan meneh sing metu Burokoya. Oh meneh ning gone Burokoya nang iki. Dadi kano ngaji kitab e. Nek iso diisi ngaji kitab niki masukan saking kula walaupun gak suwe bumbu 15 menit, 10 menit dilu ae. Sing penting ana barokah ngaji. Paham? Allahumma sholli ala Muhammad. Terus niku masukan kula damel majelis taklim Az-Zahra. Eman Bu, eman sing arek-arek ngene iki sing jen nom-nom dididik, dikei tanggung jawab dadi pengurus. Dik kok sampean walaupun ngajine ngomah Bu. Kaya MC ngene iki sampean gawe. Kula mriko nggih ngoten. Walaupun jamaah nek 10 kali 15 tetep pakai MC. Yo gak bayari kok jenenge didik. Dadi arek-arek sing SMP, SMK iku kula didik. Ayo sampeyan dadi MC. Terus pantun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in sapi turute. Nah, ngono kuwi marang ngono yang pertama adalah pembukaan, yang kedua bacaan sholawat Nabi, ma'alul qiyam ta opo, yang ketiga yaitu pembacaan tawasul, tahlil, yasin yang dipimpin oleh Ibu Ketua PKK. Misalnya yang ketiga ngaji rutin kitab fikih yang dipimpin oleh Ustazah Sinten. Nah, dan yang terakhir yaitu doa dan penutup sekaligus ramah-tamah. Wis ngono lha arek kapale digejo ngono. Iso dirasa tanggung jawab, akhirnya kurun derek pengaosan. Pegane arek-arek ku rumangsa gak dibutuhno, gak dilibatno ning gone pengajian, mulane akeh milik duline. Iku arek-arek saiki. Lah arek-arek saiki ku bebas berekspresi, Bu. Kula nggih gadah santri ku gubeng, jenenge lak Semeru gubeng to, Bu. Gubeng Masjid Semeru to nggih. Kampung Abang to. Sopo sing ora ngerti kenakalane gubeng masjid? Yo ustaz ngene modele diamanai pangeran ning gone gubeng masjid. Masya Allah, kula awal-awal dakwah niku tak klebu. Biasane Yasin tahlil istighosah, sing dikenal iku istighosah. Kula ndamel majelis dzikir Rotibul Haddad. Jenengan semerep dzikir Rotibul Haddad. Nah, derek. Mungkin jenengan mados teng ngene Google. Niku mawon kula diarani sesat awal. Majelis dzikir Rotibul Haddad iku majelis dzikir sesat jarene. Dan jenenge dakwah ning gone kaum abangan sing gak ngerti lor, gak ngerti kidul, gak ngerti babawe kitab, bisa jarno sampai ono sing sesepuh kulo iku pengen ngerti, sampai diijazahi sapa Rotibul Haddad. Kula saja diijazahi kele yai kula. Lah guru kula iku Kyai Haji Anwar Zahid Bojonegoro. Mulane ya rada mirip. Dados gini ku kula jak mriko
kula sedono diijazahi akhirnya berjalan. Yang pertama kula ulangi ya, sing jak kula dzikir ya santri-santri kula, wonten-wonten undang damel surat undangan damel orang tua wali santri. Marang ngono akhirnya sakniki gama umum. Lah, bijing wingi Sabtu wage wingi niku kula pun WA ten ngene sing ngubungi kula Pak Mudin, Pak Muji. Lah kula sampaiaken menawi saged disampaiaken dhateng jenengan kali istri utawi jamaah dekne pengin derek majelis kula monggo mangke mantun badhe isa nggih mungkin undangane dadak nggih dijawab kali beliau insyaallah tapi nggih boten saged nggih kula undang jenengan ibu-ibu majelis taklim Az-Zahra dados setiap majelis taklim sing kula undang kula nanti undang kula niku mesti kula undang, pasti kula undang dan mereka itu juga rawuh ke majelis kula walaupun kadang ada yang 2 bulan sekali, ada yang 3 bulan sekali, walaupun tidak tiap bulan jenengan kula undang secara langsung niki teng ngene ndukur panggung. Jadi kita rekam nih tak sebarno maneh. Kapan gak teko? Jadi bulan 7 besok bulan Juli iki kok niki mangke nggih jenengan wangsul jenengan ningali kalender kapan wonten Sabtu wage jenengan bunderi lah kula undang majelis taklim Az-Zahra Bronggalan RW 9 dengan hormat kula undang monggo bulan 7 besok saya undang ke majelis zikir saya di Gubeng Masjid Gampang. Sampai nyatet mobil gak apa-apa, monggo untuk parkire sampai nyatet mobil, saged parkir teng ngene ngajeng stasiun teng ngarepe masjid. Sampai sanjang jamaah niku Ustaz Bani ngoten ki dipantesaken kali tiap parkire pangenan damel mobile. Iki kula undang. Nggih Bu nggih. Ah sih insyaallah kok akhirnya sana-sane iku karo ngono. Mbokane nek karo aku ngundangi, aku tak undang Bu, mulai-mulai tak sakoni. Oh, masih buri, cip, jarine ngono. Ah, berarti kamu datang ke tempatku hanya minta sangu. Ya wis saiki Bu Ketua sing undang kula sangone sampean undari 10 kali lipat, engko tak sisino meneh nyangoni jamane jenengan. Ditransfer ya gak apa-apa. Nomor rekening di bawah ini. Oh iya toh Bu, aku iya. Gak ngerti kok oleh tetep kene tak gawe buruh hari. Iki saja kan kok. Pitul Limo Bu, kula niki sedinten niki gangsal. Injil wau niku nggih. Ten ajeng dijak teng Agel Dadi kula boten purun kali ibu kula. Nggih mangken niki, kula dugi mriki langsung tolak teng Agel Dadi. Nggih, mriko pitutur manten niku wantun lungguh kula. Manten niki saiki gurung nemu manten. Sakdereng dugi mriki hubung kejedang kali sebelah gang masjid, sebelah masjid pun pitutur manten iki mau kula. Lho manten enten teng Agel Dadi. Nggih Bu, manten wonten Bu malih teng ngene gubung masjid sing tak pituturi manten iku mau. Lah mosok kali pitutur manten kok terus diundang marang mboten Bu. Lah wong aku kedekean. Bu, mulane Bapak Ibu ngapunten. Bowo asline iku kula mboten remen. Apa wong bowo iku dianggep utang. Sampai gak kandel, sampai bantah tak jelentreno, nek gak dianggap utang. Bu, ningse katakanlah gak ada damel, duwe gawe, mantu. Sampean dengene Bu Rupiah diundang, jret sampai dikek 500.000. Begitu baru sampai Bu Rupiah duwe hajat, sampai kira-kira ngundang Bu Ningse napa mboten? Ngundang, kira-kira sampai waktu bowe iku saking catet apa mboten? Catet Bu Ningse 500. Begitu Bu Ningse sampai undang bowo teng jenengan, kapan kok bowone kurang teko 200, kira-kira sampai batin apa mboten? Batin. Aku menyang ning kono tak buing ngos-ngosan 500.000 barang kene duit gawe klutik 100. Ade ditulisi sekalian karo bojone. Ngono iku kadang dicatur ning tonggo ra mari-mari. Lah iya, Dik. Ya apa? Ya apa yo duwe gawe dadi apa? Kene lek oleh
ngenyangi ning wong-wong oleh duit gawe yo tak enak-enakno yu pinginane 200 500 barang iki sing duit gawe kunting 50 100 gak ketepan amplop tok kosong engko karo ngono lek giliran gak balik modal diwara duit hilang dicolong tuyul makane tuyul iki nek fitnah aslinya bukan perkara dicolong tuyul acene buat ya ora balik lah wong lek duwe gawe jagano buat balik berarti dene jagano disauri padha karo utang pi lah iya to makane nek cara kula biyen duwe gawe adik kula sing mantu sing kula undang duduk masyarakat kampung coba pejabat ndukur RI terus Kiai Haji Miftah ngono-ngono iku tak undangi apa mergo mesti buane winter ngobrogalan buane akeh lek wong kampung tuas diundang entek-enteki pangan buane gorong karu gak ketekan 10.000 ngono ya ora dijenengi sisan Allahumma sholli ala Muhammad. Ngapunten Bu Nyai, sing dados Bu Nyai, lek ceramah kula nggih mboten kocok dene jenengan. Kula niku ceramah iku sesuai sing terjadi realita ten ngene masyarakat mawon. Dados ngoten niku. Dados nek jenengan bowo wis mboten usah diniati iki aku ndekek sakmene iku kok dadine utang. Wis sedekah sak ibu ya bowo. Ngono. Sampe duit gawe, gak usah nek apen-apen undang-undang yuk ya undang-undang tapi yo aku rame-rame gak niat golek bubuhan iku pret-pret lah saiki tujuane nek undangan iku lho nek gak niat golek bubuhan terus golek apa kok teko andekan kula sampe undang terus kula dudi ten jenengan manten-manten kula mboten ngaplopi namung kula dongaken matur nuwun nggih Bu nggih mugi-mugi kabul hajate pantene langgeng dunia akhirat sakinah mawaddah warahmah paling sampe kemarin jawabane mentok bisa. Amin, mentok singkat tegane apa tangan garap diapro. Wis mentok, begitu wis acarane mari sampe buka tutur, mari ngono sampe buka kuwi isi amplop. Lah kok ana mek 3 lembar, iku pun 3 amplop tulisane matur nuwun mugi-mugi kabul hajate. Kira-kira nyebet dodol apa mboten? Nyebet dodol iki realita iki. Undang wong sak RW wong 300 lah kok amplope mek 3 isine mek mugi-mugi kabul hajati sisan ngono ae awal-awal jarine mek gak golek bukuan hanya mek gawe rapi-rapian tok pret-pret iki terus-terang mawon nek iki kula jlentreno ten pundi-pundi Bu nah lek atine niate sampean gak golek bukuan yo ora sak undangan masuk anak terok sing teko yo ditamani gak teko yo yo wis ngono iku baru sing jenenge gak golek. Pun ngapunten kirang langkunge kula nyuwun agung pangapunten lan matur nuwun sanget ibu-ibu PKK RW 9 Tronggalan Sawah ugi panjenengan sedaya kula dongaaken tansah pinaringan kesehatan pinaringan duit sing akeh pinaringan iman pinaringan putra-putri ingkang solih solihah pinaringan rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmah lan barokah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbil ighfir lana wa liwalidina wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Iki langsung dikomplit. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin radhiyallahu ta'ala anhu sayyidina ashabi Rasulillah ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan yu'afina amma huwa yukafi'uhu mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalika wa hadika adimi sultanik. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sholatan taj'alu bihadal majlis ta'lim az-zahra ma'muran binuril wal huda war rahmah
istiqamah wal hidayah wal barakah wal khairat wal futuhat wal fuyuhat wa kasiratil jamaah wat talamid wal rizki wal istiqamah was siha wal afiyah wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim fa in tawallahu faqul hasbi Allahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim Allahumma anta hasbi alayya wa idha fi quriyati Pronggalan Sawah RW 9 Wabilhamli birahmatika ya arhamar rahimin Rabbana hablana min aswajina wa min dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama Rabbi hablana minas solihin jazallahu sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam huwa ahlu Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannata ma'al abrar birahmatika minka ya aziz ya ghaffar ya alim ya rabbal alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabihi wasallam bi fadlika rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bisiril fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbil firlana wa liwalidina wa lil mu'minina ya rabbal alamin.